Sama seperti kamu, aku pengen berkarya bareng lagi. Khususnya saat ini, harus tetap terlindungi. Kupilih madu pahit herbal alami, M Natur. Kombinasi propolis dan probiotik serta rempah alami yang terkandung dalam M Natur dipercaya mampu menjaga daya tahan tubuh dan melindungi kita dari radikal bebas berbahaya. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Nama saya Ibu Patemi, umur 53. Saya sebagai ibu rumah tangga sekaligus sebagai nenek momong. Jadi kesehariannya itu saya ya bersih-bersih, masak, nyuci sambil momong putu. Lah, saya itu sering perut saya itu mual. Memang saya itu nggak pernah sarapan. Saya pecandu kopi, jadi jarang makan. Makan itu sehari satu kali, dua itu jarang. Kopi 3 sampai 4 kali sehari. Lama kelamaan kok saya itu mual, perih, susah tidur, kalau sewaktu bah nunjem sampai bangkean. Akhirnya saya beli obat untuk istilahnya asam lambung. Ya sembuh sekedap, begitu lagi, sembuh begitu lagi. Saya bingung apa ya yang cocok. Akhirnya anak saya membelikan saya madu pahit atau M Natur. Saya coba itu. Pahit memang di mulut, tapi di perut saya kok enteng alias sembuh. Ya, saya lanjutkan terus menerus, akhirnya kok perlahan-lahan mual kembung itu hilang. Nah, selama sakit itu kan saya nggak berani ngopi, setiap ngopi mesti perih. Nah, sekarang saya sudah mengonsumsi M Natur, mungkin habis satu botol kok sudah hilang rasa sakit itu setiap hari. Nah, sekarang saya mulai mencoba-coba minum kopi lagi, walaupun satu kali sehari, tapi alhamdulillah sudah tidak berasa lagi. Jadi saya betul-betul senang menemukan obat atau madu hitam M Natur ini. Selain penyakit saya sembuh, kebiasaan saya ngopi balik lagi aman, tidak apa-apa. Setelah mengonsumsi M Natur, badan saya sehat kembali, saya sudah tidak ada keluhan. Akhirnya aktivitas saya juga bertambah. Sekarang ada usaha itu membuat kedus, setiap hari saya juga membantu istilahnya ngelem, ya usung-usung itu karena saya merasa lebih sehat. Belum lagi momong, alhamdulillah lebih sehat, betul-betul lebih sehat. Untuk saudara-saudara, teman-teman, apabila mempunyai keluhan seperti saya, sakit lambung, itu memang sulit sembuhnya. Tapi alhamdulillah setelah saya mengonsumsi M Natur, sembuh total sampai sekarang, bahkan lebih sehat. Untuk saudara-saudara, teman-teman yang mempunyai keluhan seperti saya, penyakit lambung, apalagi sudah kasep, cepat minumlah M Natur, insya Allah sembuh. Sembuhnya bukan sembuh biasa, tapi sembuh total, bahkan lebih sehat. M Natur memang hebat. Terima kasih, M Natur. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Mual, nyeri perut, lagi dan lagi. Bisa jadi itu pertanda maag. Bahkan itu menjadi maag kronis dikarenakan asam lambung naik. M Natur, atasi permasalahan penyakit dalam pada tubuh kita seperti asam urat, nyeri persendian, bahkan maag kronis agar tidak mengganggu Anda lagi. M Natur. Halo semuanya, apakah Anda sering merasa kelelahan setelah bekerja seharian? Makan tidak teratur, Atau bahkan mulai merasakan perut kembung, nyeri lambung, GERD, hingga maag kronis. Ini adalah tanda bahwa kesehatan dalam tubuh Anda mulai terganggu. Jangan biarkan kebiasaan buruk ini membawa komplikasi serius bagi tubuh Anda. Inilah solusi terbaik untuk Anda, M Natur, madu hitam pahit herbal yang terbuat dari 100% bahan alami seperti madu murni terbaik, ekstrak teripang laut, brotowali, dan berbagai rempah Nusantara. Ditambah formulasi Jepang berupa propolis dan probiotik untuk manfaat kesehatan maksimal. Ah, perut saya lagi-lagi sakit. Sudah lama saya nggak bisa menikmati makanan favorit saya, apalagi yang pedas. Sebenarnya saya tahu saya punya GERD dan maag kronis, tapi kadang-kadang rasanya sulit menahan diri. Dulu saya pikir maag cuma masalah kecil, tapi makin lama setiap kambuh rasanya seperti perut ditusuk-tusuk. Bahkan sakitnya bisa menjalar ke punggung. Kerja di depan komputer jadi terasa menyiksa. Waktu itu saya sering izin sakit, nggak enak banget sama teman-teman di kantor. Kalau sudah begini, saya jadi minder dan stres. Suatu hari saya lihat ada yang cerita soal madu pahit M Natur. Katanya ini herbal yang bisa bantu atasi maag kronis. Awalnya saya skeptis, masa iya cuma madu bisa bantu masalah saya yang udah bertahun-tahun? Saya coba deh setiap hari 2 sendok, pagi dan malam. Nggak langsung terasa sih, tapi setelah seminggu saya mulai merasakan perubahannya. Perut saya jadi lebih nyaman, nggak ada lagi rasa nyeri hebat. Dulu setiap berjalan terasa menyiksa, lutut saya rasanya sakit luar biasa. Buat aktivitas rasanya sulit sekali. Saya nggak bisa melakukan banyak hal, mau belanja ke pasar, bersih-bersih rumah, bahkan bermain dengan anak-anak saya saja merasa mustahil. Saya merasa seperti kehilangan hidup saya. Suatu hari teman saya bilang, kamu coba deh madu pahit M Natur, madu herbal ini bagus banget untuk masalah sendi. Awalnya saya ragu, tapi apa salahnya untuk mencoba? Pertama kali saya coba rasanya pahit, tapi saya pikir kalau ini bisa bantu saya, kenapa tidak? Setelah beberapa minggu hidup saya berubah total. Saya bisa berjalan tanpa rasa sakit, bisa bersih-bersih rumah lagi, dan yang paling penting, saya bisa bermain dengan anak-anak saya. Sekarang saya merasa seperti mendapatkan kembali hidup saya. Terima kasih Madu Pahit M Natur sudah bantu saya melewati semua ini. Dulu aku sering banget makan sembarangan. Ngopi, makan mie instan tengah malam, terus makan gorengan, semuanya aku makan tanpa aku pikir. Tapi akibatnya, asam lambung ini bikin hidup aku jadi kacau. Aktivitas jadi berkurang, sering bolos kuliah, olahraga kurang, bahkan sampai aktivitas pun sama teman-teman jadi sangat-sangat-sangat jarang banget. Tapi untungnya temen kos aku ngasih saran, coba deh madu pahit M Natur, obat herbal yang cocok banget untuk mengatasi asam lambung. Awalnya sih aku ragu, tapi akhirnya aku coba juga. Nah, setelah aku rutin minum madunya 2 sendok pagi sama 2 sendok malam, aku jadi lebih plong banget. Jadi dada aku gak sakit lagi, sama tenggorokanku jadi lebih nyaman banget. Bayangin, sekarang aku gak takut lagi mau makan mie instan tengah malam kapanpun. Semuanya aku makan tanpa takut asam lambung naik lagi. Terima kasih buat Madu Pahit M Natur udah bantu aku sampai di titik ini. M Natur sudah bersertifikat BPOM dan terbukti efektif mengatasi asam lambung, maag kronis, dan bahkan membantu menurunkan kolesterol. Mulai jaga kesehatan Anda sekarang dengan M Natur. Jangan tunda lagi, jaga kesehatan tubuh Anda bersama M Natur. Dapatkan segera di apotik terdekat atau melalui website kami. Untuk informasi lebih lanjut, hubungi hotline di layar kaca Anda. M Natur, solusi alami untuk hidup sehat. Nama saya Anis, penderita maag kronis 5 tahun. Yang saya rasakan selalu nyeri di ulu hati, di dada itu terasa begah. Itu semua dapat menyebabkan GERD. Awas, jika dibiarkan akan menjadi lebih parah, yaitu terjadi iritasi pada kerongkongan, kanker pada kerongkongan, infeksi pada saluran pencernaan, dan malnutrisi. Saya sudah lama tidak aktif di organisasi. Ketika itu teman saya datang, "Mbak, kenapa kok lama nggak aktif di organisasi?" Saya bilang, "Saya kena maag kronis, Mbak. Cobalah ini M Natur, kalau jenengan mau nanti bisa dicoba." Madu pahit baik dikonsumsi untuk penderita GERD karena pada madu pahit terdapat kandungan flavonoid, saponin, alkaloid, dan asam fenolinat yang berfungsi sebagai antiinfeksi, antiinflamasi atau anti peradangan, dan antioksidan. Akhirnya saya mencoba. Alhamdulillah saya habis 2 botol, mah kronis saya sudah sembuh total. Terima kasih ya Allah, terima kasih M Natur. M Natur memang mantap, M Natur ampuh tenan. Nama saya Maria Mahfudoh. Saya menderita asam lambung sudah cukup lama. Sakitnya datang itu sampai perut saya membengkak, sakit sampai ke ulu hati, sampai ke punggung saya. GERD adalah penyakit lambung yang disebabkan karena naiknya asam lambung kembali ke kerongkongan. Hati-hati karena GERD dapat memicu kanker pada kerongkongan yang bisa menyebabkan kematian. Madu pahit M Natur selain mengandung madu juga mengandung propolis, sambiloto, brotowali, bunga pahit, di mana bermanfaat sebagai antioksidan, anti peradangan, dan juga antibiotik untuk menjaga kesehatan Anda. Madu pahit. Sehat itu istimewa. Minum M Natur Bitter Honey agar tetap fit. Madu pahit herbal alami M Natur plus probiotik dan propolis. Rasakan enaknya, rasakan khasiatnya. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Assalamualaikum, asma kula Budi, umur kula 25 tahun, pekerjaan kula sadean sate. Lepas kula sadean sate, kula sering ngrasakaken sakit teng tangan kula, sakit nyeri, ngilu, gringgingen. Lah, rasane sakit niki sampun setunggal tahun kepungkur, nanging kula jarne. Lah, rasa sakit niki nggarai aktivitas kula terganggu. 3 wulan kepungkur, pas kula ajenge sadean sate, rasa lara niki muncul teng tangan kiri kanan kula, Mas. Rasa lara nyeri niki tak rasakne luwih lara saking biasane. Rasa nyeri niki sak kujur awak, Mas, sampai-sampai kula lemes. Lah, kalih bojo kula dicelukaken dokter desa damel meriksa kula. Awas, itu adalah gejala awal dari penyakit persendian yang dapat menghambat aktivitas Anda sehari-hari. Penyakit pada persendian dapat disebabkan oleh autoimun dan juga penyakit degeneratif karena usia yang sudah tua. Wancinipun kula disukani obat. Lah, obat kula unjuk sampai telas kok mboten saras-saras to, Mas. Akhirnya kula dugi rumah sakit. Lah, kula disaranke ken preksa teng spesialis penyakit dalam. Akhirnya hasilnya medal, Mas. Lah, kok kula kena penyakit rematik autoimun to, Mas. Lho, kula langsung kaget to, Mas. Akhirnya kula ngikuti sedanten saran saking pengobatan medis. Pun check up 3 kali kok mboten saras-saras to, Mas. Lah, kula mireng saking tiang-tiang lek kekatahan obat niku mboten sae. Akhire kula ken nyoba madu pahit. Kula Perkenalkan, nama saya Bu Parmi, umur saya 50 tahun. Saya itu merasakan sakit sekali. Ini di kaki saya sakit, buat ngangkat itu tangan saya juga sakit. Sendi saya itu terasa bengkak. Awalnya saya abaikan, masalahnya saya banyak kerjaan. Saya sudah tidak tahan, saya periksa ke dokter. Kata dokter saya kena asam urat. Hal ini diakibatkan karena penderita banyak memakan yang mengandung zat purin yang tinggi. Itu kalau makan sembarangan saya makan itu enggak ada pantangan, semua saya makan ya, akibatnya saya sakit. Madu pahit baik dikonsumsi untuk penderita asam urat karena pada madu pahit terdapat kandungan flavonoid yang berfungsi mengurangi nyeri pada penderita asam urat. Awalnya saya melihat iklan di TV ada yang jualan madu pahit yaitu M-Natur. Saya membelinya dan saya meminumnya, akhirnya kaki saya yang sakit, ada yang bengkak-bengkak itu bisa sembuh. Penderita asam urat ini bervariatif dari muda sampai tua. Bahkan sekarang di umur muda pun banyak yang menderita asam urat karena makanan-makanan yang dikonsumsi itu tidak benar. Jadi gaya hidup dan pola makan Anda sangat menentukan ringan beratnya derajat penyakit asam urat ini. Seseorang pedagang yang sangat sibuk, yang mondar-mandir ke sana ke sini hingga pola makan tak teratur. Saya suka ngemil kacang sama melinjo hingga mengakibatkan nyeri-nyeri, terutama di bagian lutut. Wah, parah sekali. Apabila tidak ditindaklanjuti akan menjadi lebih parah lagi. Akhirnya saya coba cek kesehatan, ternyata asam urat saya tinggi sekali dan saya ketemu yang namanya madu M-Natur. Alhamdulillah asam urat saya sembuh berkat M-Natur. Terima kasih ya Allah, terima kasih M-Natur. M-Natur mantap, M-Natur ampuh tenan. Penyakit asam urat ditandai dengan gejala nyeri sendi, terutama pada sendi-sendi kecil. Nyeri tersebut terasa amat sangat nyeri dan berada pada sendi-sendi jari kaki dan tangan dan sangat mengganggu aktivitas Anda. Saya Yudi Pentol alias Pak D Blangkon. Ketika saya melayani pembeli, jari tangan saya terasa kesemutan, terasa sakit sekali, bahkan sulit digerakkan. Terus saya periksa ke puskesmas dan kata dokter, saya divonis asam urat saya tinggi. Hal ini diakibatkan karena penderita banyak minum minuman yang mengandung zat purin yang tinggi. Lihat iklan di televisi, kok ada madu M-Natur, dan saya membelinya 1 bulan habis 1 sampai 2 botol. Dan penyakit saya sembuh. Terima kasih ya Allah, terima kasih M-Natur. M-Natur mantap, M-Natur ampuh tenan. Olahraga merupakan salah satu favoritku agar tubuh tetap fit dan imun tubuh tetap terjaga. Namun, rutinitasku sebagai seorang penyanyi sering membuatku lupa waktu, membuatku mengalami gangguan pada lambung. Untung ada M-Natur. M-Natur mampu mengatasi asam urat, persendian, dan GERD. Aku sudah membuktikan. Ini giliran Anda. M-Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Mual, nyeri perut, lagi dan lagi. Bisa jadi itu pertanda mah. Bahkan itu menjadi mah kronis dikarenakan asam lambung naik. M-Natur, atasi permasalahan penyakit dalam pada tubuh kita seperti asam urat, nyeri persendian, bahkan mah kronis agar tidak mengganggu Anda lagi. M-Natur. Halo semuanya, apakah Anda sering merasa kelelahan setelah bekerja seharian? Makan tidak teratur, atau bahkan mulai merasakan perut kembung, nyeri lambung, GERD, hingga maag kronis? Ini adalah tanda bahwa kesehatan dalam tubuh Anda mulai terganggu. Jangan biarkan kebiasaan buruk ini membawa komplikasi serius bagi tubuh Anda. Inilah solusi terbaik untuk Anda, M-Natur, madu hitam pahit herbal yang terbuat dari 100% bahan alami seperti madu murni terbaik, ekstrak teripang laut, brotowali, dan berbagai rempah Nusantara. Ditambah formulasi Jepang berupa propolis dan probiotik untuk manfaat kesehatan maksimal. Ah, perut saya lagi-lagi sakit. Sudah lama saya nggak bisa menikmati makanan favorit saya, apalagi yang pedas. Sebenarnya saya tahu saya punya GERD dan maag kronis, tapi kadang-kadang rasanya sulit menahan diri. Dulu saya pikir maag cuma masalah kecil, tapi makin lama setiap kambuh rasanya seperti perut ditusuk-tusuk. Bahkan sakitnya bisa menjalar ke punggung. Kerja di depan komputer jadi terasa menyiksa. Waktu itu saya sering izin sakit, nggak enak banget sama teman-teman di kantor. Kalau sudah begini, saya jadi minder dan stres. Suatu hari saya lihat ada yang cerita soal madu pahit M Natur. Katanya ini herbal yang bisa bantu atasi maag kronis. Awalnya saya skeptis, masa iya cuma madu bisa bantu masalah saya yang udah bertahun-tahun? Saya coba deh setiap hari 2 sendok, pagi dan malam. Nggak langsung terasa sih, tapi setelah seminggu saya mulai merasakan perubahannya. Perut saya jadi lebih nyaman, nggak ada lagi rasa nyeri hebat. Dulu setiap berjalan terasa menyiksa, lutut saya rasanya sakit luar biasa. Buat aktivitas rasanya sulit sekali. Saya nggak bisa melakukan banyak hal, mau belanja ke pasar, bersih-bersih rumah, bahkan bermain dengan anak-anak saya saja merasa mustahil. Saya merasa seperti kehilangan hidup saya. Suatu hari teman saya bilang, kamu coba deh madu pahit M Natur, madu herbal ini bagus banget untuk masalah sendi. Awalnya saya ragu, tapi apa salahnya untuk mencoba? Pertama kali saya coba rasanya pahit, tapi saya pikir kalau ini bisa bantu saya, kenapa tidak? Setelah beberapa minggu hidup saya berubah total. Saya bisa berjalan tanpa rasa sakit, bisa bersih-bersih rumah lagi, dan yang paling penting saya bisa bermain dengan anak-anak saya. Sekarang saya merasa seperti mendapatkan kembali hidup saya. Terima kasih Madu Pahit M Natur sudah bantu saya melewati semua ini. Dulu aku sering banget makan sembarangan. Ngopi, makan mie instan tengah malam, terus makan gorengan, semuanya aku makan tanpa aku pikir. Tapi akibatnya, asam lambung ini bikin hidup aku jadi kacau. Aktivitas jadi berkurang, sering bolos kuliah, olahraga kurang, bahkan sampai aktivitas pun sama teman-teman jadi sangat jarang banget. Tapi untungnya temen kos aku ngasih saran, coba deh madu pahit M Natur, obat herbal yang cocok banget untuk mengatasi asam lambung. Awalnya sih aku ragu, tapi akhirnya aku coba juga. Nah, setelah aku rutin minum madunya 2 sendok pagi sama 2 sendok malam, aku jadi lebih plong banget. Jadi dada aku gak sakit lagi, sama tenggorokanku jadi lebih nyaman banget. Bayangin, sekarang aku gak takut lagi mau makan mie instan tengah malam kapanpun. Semuanya aku makan tanpa takut asam lambung naik lagi. Terima kasih buat Madu Pahit M Natur udah bantu aku sampai di titik ini. M Natur sudah bersertifikat BPOM dan terbukti efektif mengatasi asam lambung, maag kronis, dan bahkan membantu menurunkan kolesterol. Mulai jaga kesehatan Anda sekarang dengan M Natur. Jangan tunda lagi, jaga kesehatan tubuh Anda bersama M Natur. Dapatkan segera di apotik terdekat atau melalui website kami. Untuk informasi lebih lanjut, hubungi hotline di layar kaca Anda. M Natur, solusi alami untuk hidup sehat. Sama seperti kamu, aku pengen berkarya bareng lagi. Khususnya saat ini, harus tetap terlindungi. Kupilih madu pahit herbal alami, M Natur. Kombinasi propolis dan probiotik serta rempah alami yang terkandung dalam M Natur dipercaya mampu menjaga daya tahan tubuh dan melindungi kita dari radikal bebas berbahaya. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Nama saya Ibu Patomi, umur 53. Saya sebagai ibu rumah tangga sekaligus sebagai nenek momong. Jadi kesehariannya itu saya ya bersih-bersih, masak, nyuci sambil momong putu. Nah, saya itu sering perut saya itu mual. Memang saya itu nggak pernah sarapan. Saya pecandu kopi, jadi jarang makan. Makan itu sehari 1 kali, 2 itu jarang. Kopi 3-4 kali sehari. Lama-kelamaan kok saya itu mual, perih, susah tidur kalau sewaktu nunjem sampai bangkean. Akhirnya saya beli obat untuk istilahnya asam lambung. Ya sembuh sekedap, begitu lagi, sembuh begitu lagi. Saya bingung apa ya yang cocok. Akhirnya anak saya membelikan saya madu pahit atau M Natur. Saya coba itu, pahit memang di mulut, tapi di perut saya kok enteng alias sembuh. Ya, saya lanjutkan terus menerus, akhirnya kok perlahan-lahan mual kembung itu hilang. Nah, selama sakit itu kan saya nggak berani ngopi, setiap ngopi mesti perih. Nah, sekarang saya sudah mengonsumsi M Natur, mungkin habis satu botol kok sudah hilang rasa sakit itu setiap hari. Nah, sekarang saya mulai mencoba-coba minum kopi lagi, walaupun satu kali sehari, tapi alhamdulillah tidak berasa lagi. Jadi saya betul-betul senang menemukan obat atau madu hitam M Natur ini. Selain penyakit saya sembuh, kebiasaan saya ngopi balik lagi aman, tidak apa-apa. Setelah mengonsumsi M Natur, badan saya sehat kembali, saya sudah tidak ada keluhan. Akhirnya aktivitas saya juga bertambah. Sekarang ada usaha itu membuat kedus setiap hari. Saya juga membantu istilahnya ngelem ya, usung-usung itu, karena saya merasa lebih sehat. Belum lagi ngomong, alhamdulillah lebih sehat, betul-betul lebih sehat. Untuk saudara-saudara, teman-teman, apabila mempunyai keluhan seperti saya, sakit lambung itu memang sulit sembuhnya. Tapi alhamdulillah setelah saya mengonsumsi M Natur, sembuh total sampai sekarang, bahkan lebih sehat. Untuk saudara-saudara, teman-teman yang mempunyai keluhan seperti saya, penyakit lambung, apalagi sudah kasep, cepat minumlah M Natur, insya Allah sembuh. Sembuhnya bukan sembuh biasa, tapi sembuh total, bahkan lebih sehat. M Natur memang hebat. Terima kasih, M Natur. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Sama seperti kamu, aku pengen berkarya bareng lagi. Khususnya saat ini, harus tetap terlindungi. Kupilih madu pahit herbal alami, M Natur. Kombinasi propolis dan probiotik serta rempah alami yang terkatur dipercaya mampu menjaga daya tahan tubuh dan melindungi kita dari radikal bebas berbahaya. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Sehat itu istimewa. Minum M Natur Bitter Honey agar tetap fit. Madu pahit herbal alami M Natur plus probiotik dan propolis. Rasakan enaknya, rasakan khasiatnya. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Penyakit asam urat ditandai dengan gejala nyeri sendi, terutama pada sendi-sendi kecil. Nyeri tersebut terasa amat sangat nyeri dan berada pada sendi-sendi jari kaki dan tangan dan sangat mengganggu aktivitas Anda. Saya Yudi Pentol alias Pak D Blangkon. Ketika saya melayani pembeli, jari tangan saya terasa kesemutan, terasa sakit sekali, bahkan sulit digerakkan. Terus saya periksa ke puskesmas dan kata dokter, saya divonis asam urat saya tinggi. Hal ini diakibatkan karena penderita banyak minum minuman yang mengandung zat purin yang tinggi. Lihat iklan di televisi, kok ada madu M Natur, dan saya membelinya 1 bulan habis 1 sampai 2 botol. Dan penyakit saya sembuh. Terima kasih ya Allah, terima kasih M Natur, M Natur mantap, M Natur ampuh, tenan. Olahraga merupakan salah satu favoritku agar tubuh tetap fit dan imun tubuh tetap terjaga. Namun, rutinitasku sebagai seorang penyanyi sering membuatku lupa waktu, membuatku mengalami gangguan pada lambung. Untung ada M Natur. M Natur mampu mengatasi asam urat, persendian, dan GERD. Aku sudah membuktikan. Ini giliran Anda. M Natur Bitter Honey, rajanya madu pahit. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Niki kula ngalami sakit asam urat rematik sampun sekitar 9 bulan. Akhirnya aku terus rongsen, aku kaget kok aku rematik kok parah. Aku krungu siaran radio kok enek anu obat Remastop kanggo rematik karo asam urat iki lho, aku nyoba. Ya alhamdulillah, lewat Remastop rematik iso waras, iso nyambut gawe nang sawah maneh kaya biasane. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300 ribu saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Penyakit asam urat dapat terjadi kepada siapapun. Nah, penyakit asam urat sendiri terjadi karena penumpukan kadar asam urat yang tinggi di dalam tubuh. Ketika penumpukan kadar asam urat dalam tubuh menjadi tinggi, akan menyebabkan penumpukan kristal asam urat yang menyebabkan nyeri di bagian-bagian tubuh tertentu. Seperti contohnya di bagian jari tangan, jari kaki, dan pergelangan tangan dan pergelangan kaki. Anda mengalami gejala atau keluhan seperti sendi mendadak terasa sangat sakit, kesulitan untuk berjalan akibat sakit yang mengganggu, khususnya di malam hari, atau merasakan nyeri, pembengkakan, rasa panas, bahkan sampai muncul warna kemerahan pada kulit sendi, tapi takut untuk minum obat kimia sehingga masih menggunakan pengobatan tradisional seperti menumbuk jahe merah atau merebus daun seledri? Jangan khawatir, saat ini telah hadir obat herbal yang praktis, lebih higienis dan ekonomis untuk mengatasi permasalahan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Remastop merupakan obat herbal dengan komposisi utama tanaman obat, yaitu jahe merah dan seledri dalam bentuk kapsul. Jahe merah dan seledri merupakan perpaduan pengobatan herbal yang mampu mengatasi berbagai masalah persendian karena mengandung flavonoid dan antiinflamasi yang sangat diperlukan oleh tubuh untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Kula ngalami sakit asam urat kalian rematik sampun sekitar 9 bulan. Pinggang, boyok iki sampai aku ndekem-ndekem ning sawah ora iso mlaku. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sakit asam urat teng sikil niku cenut-cenut, rasane panas. Demam mlampah nggih panas. Gek kula niku sadean niku mboten saged sadean mergi kula ngeluh sikil kula sakit sangat, kadang dalem mlaku niku digluk-digluk. Saya Budiani, umur saya 51 tahun. Pada suatu hari, tangan saya itu pergelangan itu sakit sekali. Kenapa kok sampai jari tangan saya sedang begini juga sakit? Datang ke apotik, cek gula darah, asam urat itu. Tidak tahunya asam urat saya tuh lebih tinggi. Awas, jangan anggap remeh penyakit asam urat. Selain asam urat dapat mengganggu aktivitas sehari-hari Anda, juga dapat menyebabkan kecacatan permanen jika tidak diobati dan dalam kondisi yang sudah parah. Untuk mengatasi permasalahan persendian Anda, percayakan pada Remastop. Remastop adalah obat herbal untuk mengatasi berbagai macam keluhan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kandungan tanaman obat yang ada pada Remastop diproses secara khusus dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk herbal yang berkhasiat tanpa efek samping sehingga tubuh akan cepat merasakan khasiatnya. Satu hari itu alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan, seperti jualan, aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Alhamdulillah, berkat aku ngombe Remastop iki, linu-linuku kok waras, aku wis iso macul, nyemprot, wis gak kesel. Bendino aku iso nang sawah, iso nyambut gawe kaya biasane sing waras-waras biyen. Lah, loroku wis gak kumat maneh. Kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih, kula terus mawon Remastop niki. Kula pun sakit teng pundi-pundi, Mas, pun tenggone peken nggih, tenggone rencang, tenggone sederek pun saged mlampah, Mas. Matur suwun, Remastop. Kandungan flavonoid dan antiinflamasi pada produk Remastop yang didapatkan dari tumbuhan seledri dan jahe merah berkhasiat untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Berikut 5 tanaman obat yang terkandung di setiap kapsul Remastop. Apium graveolens herbae atau seledri, Curcuma xanthorrhiza rhizoma atau temulawak, Curcuma domestica rhizoma atau kunyit, ekstrak Sida rhombifolia herba atau sidaguri, ekstrak Zingiber officinale rhizoma atau jahe merah. Bukan hanya mengobati penyakit persendian dan tulang saja, Remastop juga dapat menjadi sumber vitamin bagi tubuh agar persendian dan tulang tetap sehat dan terjaga. Apa sih antiinflamasi itu? Jadi, antiinflamasi merupakan respon protektif dalam tubuh terhadap rangsangan. Nah, pentingnya antiinflamasi dalam tubuh, dia berfungsi untuk mengurangi rasa nyeri, kemerahan, dan bengkak pada area tubuh yang terinfeksi. Nah, kandungan flavonoid dalam tubuh sendiri dia berfungsi sebagai antiinflamasi yang baik. Bagaimana mekanisme dan cara kerja obat di dalam tubuh? Jadi, obat akan masuk dan diekskresikan atau dipecah di dalam ginjal. Setelah terekskresi di dalam ginjal, akan larut ke pembuluh darah. Ketika obat sudah mulai menyebar melalui pembuluh darah, nah, saat itu juga tubuh akan merespon melalui reseptor agonis, sehingga akan menekan keluhan. Ketika kadar asam urat dalam tubuh sudah meningkat, memang jarang bisa disembuhkan. Akan tetapi bisa ditekan menggunakan obat-obatan tertentu, apalagi obat-obatan yang mengandung antiinflamasi seperti contohnya flavonoid. Satu box Remastop terdapat 45 kapsul yang setiap kapsulnya mengandung 5 ekstraksi terbaik yang sudah melewati uji klinis dan mendapatkan sertifikasi dari Badan POM dan Halal MUI, sehingga aman untuk dikonsumsi dan menjadi salah satu rekomendasi produk terbaik untuk penderita pegal linu, nyeri sendi akibat asam urat ataupun rematik. Cukup meminum Remastop 3 kali sehari sesudah makan, maka kesehatan persendian dan tulang Anda akan terjaga. Jangan lupa menjaga kesehatan Anda dengan tetap mengkonsumsi obat yang sudah terdaftar BPOM dan Halal MUI agar Anda dapat merasakan khasiatnya yang aman dan tidak menimbulkan efek samping apapun yang dapat memperburuk kondisi Anda. Sayangi diri Anda dan keluarga Anda dengan memeriksakan keluhan yang Anda rasakan saat ini, atau Anda dapat berkonsultasi dengan praktisi profesional dari kami yang terpercaya dengan menghubungi kontak di bawah ini. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Saya Budiani, Umur saya 51 tahun. Pekerjaan sehari-hari saya sebagai ibu rumah tangga seperti cuci baju, setrika, ngepel, masak. Akhirnya pada suatu hari tangan saya itu sakit banget. Sampai akhirnya pekerjaan saya juga terganggu. Beli obat ke apotik untuk cek gula darah dan asam urat. Asam urat saya agak tinggi sekali. Akhirnya saya dikasih obatnya. Alhamdulillah satu hari ini sembuh. 2 hari kumat lagi. Akhirnya saya beli, bingung, ngomong sama anak saya. Akhirnya dicarikan sama anak saya satu hari itu, alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan seperti jualan, aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Asam urat dan rematik ngotot, minum Remastop. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sebagai ibu rumah tangga, kula gadah penyakit asam urat. Terus keluhan kula sakit sikil kula niku cenut-cenut. Kula damel sadean kula malih mboten saged. Terus kula kengken periksa teng nggene dokter. Kula diperiksa nih, kula kaget, anu, ternyata kolesterol kalih asam urat kula dhuwur. Terus kula kalih yoga kula kok dikengken tumbas niki, Remastop niki. Kula cobi sedinten ping 3, kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih. Kula terus mawon Remastop niki. Alhamdulillah, Mas, kula ngunjuk Remastop niki, kula teng dokter, asam urat dan kolesterol kula mandap. Nyeri sendi dan pegel linu ngotot, minum Remastop. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300 ribu saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Penyakit asam urat dapat terjadi kepada siapapun. Nah, penyakit asam urat sendiri terjadi karena penumpukan kadar asam urat yang tinggi di dalam tubuh. Ketika penumpukan kadar asam urat dalam tubuh menjadi tinggi, akan menyebabkan penumpukan kristal asam urat yang menyebabkan nyeri di bagian-bagian tubuh tertentu. Seperti contohnya di bagian jari tangan, jari kaki, dan pergelangan tangan dan pergelangan kaki. Anda mengalami gejala atau keluhan seperti sendi mendadak terasa sangat sakit, kesulitan untuk berjalan akibat sakit yang mengganggu, khususnya di malam hari atau merasakan nyeri, pembengkakan, rasa panas, bahkan sampai muncul warna kemerahan pada kulit sendi, tapi takut untuk minum obat kimia sehingga masih menggunakan pengobatan tradisional seperti menumbuk jahe merah atau merebus daun seledri? Jangan khawatir, saat ini telah hadir obat herbal yang praktis, lebih higienis, dan ekonomis untuk mengatasi permasalahan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Remastop merupakan obat herbal dengan komposisi utama tanaman obat, yaitu jahe merah dan seledri dalam bentuk kapsul. Jahe merah dan seledri merupakan perpaduan pengobatan herbal yang mampu mengatasi berbagai masalah persendian karena mengandung flavonoid dan antiinflamasi yang sangat diperlukan oleh tubuh untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Kula ngalami sakit asam urat kalian rematik sampun sekitar 9 bulan. Pinggang, boyok iki sampai aku dekem-dekem ning sawah ora iso mlaku. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sakit asam urat, teng sikil niku cenut, cenut rasane panas. Demam mlampah nggih panas. Gek kula niku sadean niku mboten saged sadean mergi kula ngeluh sikil kula sakit sanget, kadang dalem mlaku niku diguguk. Saya Budiani, Umur saya 51 tahun. Pada suatu hari, tangan saya itu pergelangan itu sakit sekali. Kenapa kok sampai jari tangan saya sedang begini juga sakit? Datang ke apotik, cek gula darah, asam urat itu, tidak taunya asam urat saya tuh lebih tinggi. Awas, jangan anggap remeh penyakit asam urat. Selain asam urat dapat mengganggu aktivitas sehari-hari Anda, juga dapat menyebabkan kecacatan permanen jika tidak diobati dan dalam kondisi yang sudah parah. Untuk mengatasi permasalahan persendian Anda, percayakan pada Remastop. Remastop adalah obat herbal untuk mengatasi berbagai macam keluhan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kandungan tanaman obat yang ada pada Remastop diproses secara khusus dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk herbal yang berkhasiat tanpa efek samping sehingga tubuh akan cepat merasakan khasiatnya. Satu hari itu, alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan seperti jualan, aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Alhamdulillah, berkat aku ngombe Remastop iki linu-linuku kok waras, aku wis iso macul, ya nyemprot, wis gak krasa kesel. Bendino aku iso nang sawah, iso nyambut gawe kaya biasane sing waras-waras biyen. Saiki loroku wis gak kumat maneh. Kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih. Kula terus mawon Remastop niki. Kula pun sakit teng pundi-pundi, Mas, pun tenggone peken nggih, tenggone rencang, tenggone sederek pun saged mlampah, Mas. Matur suwun, Remastop. Kandungan flavonoid dan antiinflamasi pada produk Remastop yang didapatkan dari tumbuhan seledri dan jahe merah berkhasiat untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Berikut 5 tanaman obat yang terkandung di setiap kapsul Remastop. Apium graveolens herbae atau seledri, Curcuma xanthorrhiza rhizoma atau temulawak, Curcuma domestica rhizoma atau kunyit, ekstrak Sida rhombifolia herba atau sidaguri, ekstrak Zingiber officinale rhizoma atau jahe merah. Bukan hanya mengobati penyakit persendian dan tulang saja, Remastop juga dapat menjadi sumber vitamin bagi tubuh agar persendian dan tulang tetap sehat dan terjaga. Apa sih antiinflamasi itu? Jadi, antiinflamasi merupakan respon protektif dalam tubuh terhadap rangsangan. Nah, pentingnya antiinflamasi dalam tubuh, dia berfungsi untuk mengurangi rasa nyeri, kemerahan, dan bengkak pada area tubuh yang terinfeksi. Nah, kandungan flavonoid dalam tubuh sendiri dia berfungsi sebagai antiinflamasi yang baik. Bagaimana mekanisme dan cara kerja obat di dalam tubuh? Jadi, obat akan masuk dan diekskresikan atau dipecah di dalam ginjal. Setelah terekskresi di dalam ginjal, akan larut ke pembuluh darah. Ketika obat sudah mulai menyebar melalui pembuluh darah, nah, saat itu juga tubuh akan merespon melalui reseptor agonis, sehingga akan menekan keluhan. Ketika kadar asam urat dalam tubuh sudah meningkat, memang jarang bisa disembuhkan. Akan tetapi bisa ditekan menggunakan obat-obatan tertentu, apalagi obat-obatan yang mengandung antiinflamasi seperti contohnya flavonoid. Satu box Remastop terdapat 45 kapsul yang setiap kapsulnya mengandung 5 ekstraksi terbaik yang sudah melewati uji klinis dan mendapatkan sertifikasi dari Badan POM dan Halal MUI, sehingga aman untuk dikonsumsi dan menjadi salah satu rekomendasi produk terbaik untuk penderita pegal linu, nyeri sendi akibat asam urat ataupun rematik. Cukup meminum Remastop 3 kali sehari sesudah makan, maka kesehatan persendian dan tulang Anda akan terjaga. Jangan lupa menjaga kesehatan Anda dengan tetap mengkonsumsi obat yang sudah terdaftar BPOM dan halal MUI agar Anda dapat merasakan khasiatnya yang aman dan tidak menimbulkan efek samping apapun yang dapat memperburuk kondisi Anda. Sayangi diri Anda dan keluarga Anda dengan memeriksakan keluhan yang Anda rasakan saat ini, atau Anda dapat berkonsultasi dengan praktisi profesional dari kami yang terpercaya dengan menghubungi kontak di bawah ini. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Niki kula ngalami sakit asam urat rematik sampun sekitar 9 bulan. Akhirnya aku terus rongsen, aku kaget kok aku rematik kok parah. Aku krungu siaran radio kok enek anu obat Remastop kanggo rematik karo asam urat iki lho, aku nyoba. Ya alhamdulillah lewat Remastop rematik iso waras, iso nyambut gawe nang sawah maneh kaya biasane. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Penyakit asam urat dapat terjadi kepada siapapun. Nah, penyakit asam urat sendiri terjadi karena penumpukan kadar asam urat yang tinggi di dalam tubuh. Ketika penumpukan kadar asam urat dalam tubuh menjadi tinggi, akan menyebabkan penumpukan kristal asam urat yang menyebabkan nyeri di bagian-bagian tubuh tertentu. Seperti contohnya di bagian jari tangan, jari kaki, dan pergelangan tangan dan pergelangan kaki. Anda mengalami gejala atau keluhan seperti sendi mendadak terasa sangat sakit, kesulitan untuk berjalan akibat sakit yang mengganggu, khususnya di malam hari, atau merasakan nyeri, pembengkakan, rasa panas bahkan sampai muncul warna kemerahan pada kulit sendi, tapi takut untuk minum obat kimia sehingga masih menggunakan pengobatan tradisional seperti menumbuk jahe merah atau merebus daun seledri. Jangan khawatir, saat ini telah hadir obat herbal yang praktis, lebih higienis dan ekonomis untuk mengatasi permasalahan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Remastop merupakan obat herbal dengan komposisi utama tanaman obat, yaitu jahe merah dan seledri dalam bentuk kapsul. Jahe merah dan seledri merupakan perpaduan pengobatan herbal yang mampu mengatasi berbagai masalah persendian karena mengandung flavonoid dan antiinflamasi yang sangat diperlukan oleh tubuh untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Nami kula Pak Karno, usia kula sampun 66 tahun. Kula ngalami sakit asam urat kalian rematik sampun sekitar 9 bulan. Pinggang boyok iki sampai aku ndekem-ndekem ning sawah ora iso mlaku. Nami kula Dwi Restari Ningsih, usia 50 tahun. Kula sakit asam urat teng sikil niku cenut rasane panas. Demam mlampah nggih panas. Gek kula niku sadean niku mboten saged sadean mergi kula ngeluh sikil kula sakit sangat, kadang dalem mlaku niku digruk-digruk. Saya Budiani, umur saya 51 tahun. Pada suatu hari Tangan saya itu pergelangan itu sakit sekali. Kenapa kok sampai jari tangan saya sedang begini juga sakit? Datang ke apotik, cek gula darah, asam urat itu. Tidak taunya asam urat saya tuh lebih tinggi. Awas, jangan anggap remeh penyakit asam urat. Selain asam urat dapat mengganggu aktivitas sehari-hari Anda, juga dapat menyebabkan kecacatan permanen jika tidak diobati dan dalam kondisi yang sudah parah. Untuk mengatasi permasalahan persendian Anda, percayakan pada Remastop. Remastop adalah obat herbal untuk mengatasi berbagai macam keluhan sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Kandungan tanaman obat yang ada pada Remastop diproses secara khusus dengan teknologi modern sehingga menghasilkan produk herbal yang berkhasiat tanpa efek samping sehingga tubuh akan cepat merasakan khasiatnya. Satu hari itu alhamdulillah, Ibu, sehat sekali. 2 hari saya bingung, kok agak enakan seperti jualan, aktivitas itu enak sekali. Akhirnya tak minum sampai 3 hari hilang sama sekali. Alhamdulillah, berkat aku ngombe Remastop iki linu-linuku kok waras, aku iso macul, yo nyemprot, wis gak krasa kesel. Bendina aku iso nang sawah, iso nyambut gawe kaya biasane sing waras-waras biyen. Saiki laraku wis gak kumat maneh. Kok alhamdulillah, Mas, penyakit kula niku kok pun sudah mboten sakit-sakiten nggih, kula terusne mawon Remastop niki. Kula pun sakit teng pundi-pundi, Mas, pun teng nggone peken nggih, teng nggone rencang, teng nggone sederek pun saged mlampah, Mas. Matur suwun, Remastop. Kandungan flavonoid dan antiinflamasi pada produk Remastop yang didapatkan dari tumbuhan seledri dan jahe merah berkhasiat untuk mengontrol ataupun meredakan nyeri sendi dan tulang akibat asam urat ataupun rematik. Berikut 5 tanaman obat yang terkandung di setiap kapsul Remastop. Apium graveolens herbae atau seledri, Curcuma xanthorrhiza rhizoma atau temulawak, Curcuma domestica rhizoma atau kunyit, ekstrak Sida rhombifolia herba atau sidaguri, ekstrak Zingiber officinale rhizoma atau jahe merah. Bukan hanya mengobati penyakit persendian dan tulang saja, Remastop juga dapat menjadi sumber vitamin bagi tubuh agar persendian dan tulang tetap sehat dan terjaga. Apa sih antiinflamasi itu? Jadi, antiinflamasi merupakan respon protektif dalam tubuh terhadap rangsangan. Nah, pentingnya antiinflamasi dalam tubuh, dia berfungsi untuk mengurangi rasa nyeri, kemerahan, dan bengkak pada area tubuh yang terinfeksi. Nah, kandungan flavonoid dalam tubuh sendiri dia berfungsi sebagai antiinflamasi yang baik. Bagaimana mekanisme dan cara kerja obat di dalam tubuh? Jadi, obat akan masuk dan diekskresikan atau dipecah di dalam ginjal. Setelah terekskresi di dalam ginjal, akan larut ke pembuluh darah. Ketika obat sudah mulai menyebar melalui pembuluh darah, nah, saat itu juga tubuh akan merespon melalui reseptor agonis, sehingga akan menekan keluhan. Ketika kadar asam urat dalam tubuh sudah meningkat, memang jarang bisa disembuhkan. Akan tetapi bisa ditekan menggunakan obat-obatan tertentu, apalagi obat-obatan yang mengandung antiinflamasi seperti contohnya flavonoid. Satu box Remastop terdapat 45 kapsul yang setiap kapsulnya mengandung 5 ekstraksi terbaik yang sudah melewati uji klinis dan mendapatkan sertifikasi dari Badan POM dan Halal MUI, sehingga aman untuk dikonsumsi dan menjadi salah satu rekomendasi produk terbaik untuk penderita pegal linu, nyeri sendi akibat asam urat ataupun rematik. Cukup meminum Remastop 3 kali sehari sesudah makan, maka kesehatan persendian dan tulang Anda akan terjaga. Ikan hiu, ikan lele. Ada promo lagi nih, Le. Spesial untuk Anda, hanya 300.000 saja. Anda bisa mendapatkan dua produk herbal sekaligus. Tunggu apa lagi? Bayar sekali, kesehatan terjamin berkali-kali. Mados ini iki to, Pak? Yo iya. Jawa Timur pancen gone seni, Reog, ludruk, campursari. Teko Ngawi sampai Banyuwangi. Ragam budaya lestari. Mojopahit, Singosari, Kediri, Kediri. Ayo rek, guyub makaryo. Jawa Timur tambah joyo. JTV 100% bumi wong Jawa Timur, 100% menghibur rakyat makmur. JTV 100% gawe wong Jawa Timur. JTV 100% Jawa Timur. Yo rek yo, ini Jawa Timur, ragam warna-warni jadi melebur. Hati terhibur kembali berkumpul menjadi satu JTV Mantul. Mantulkan untuk filosofi dari tanah Jawi, semua beraksi. Atur frekuensi dan dedikasi, semua seni ada di sini. Jawa Timur pancen gone seni. Reog, ludruk, campursari.